teori ini ngeten. Wong sing apik tenan kuwi ndelok sapa wae mesti sing didelok apike. Mergo pancen sing apik widheke. Lho nggih. Wong lek apik tenan petuk sapa wae mesti sing didelok apike. Mergo pancen sing apik ki dheke. Tapi wong lek elek petuk wong sapa wae apik kaya apa? Sing didelok panggah eleke mergo pancen sing elek dheke. Contoh ngenten, kamera HP. Kula kan gadah HP iPhone to kula iki. Padak nih cah-cah senajan to internet lah. Nah HP iPhone ki aku duwe kabeh bos, iPhone lagi ngerekam ya menik bos, wah raimu langsung ayu buat gak perlu editan misan ngerekam no api ayumu gantengmu mergo pancen HP ini ki api jadi elek kaya apa kan saiki usume ngono to jadi rapatnya ayu jane foto HP iPhone cekrek malah kita ayu akhirnya digodoh cah lanang assalamualaikum ukhti kenalan lewat inbox ini kan kan kelakuan cah kita gitu cara patek berjanji raine iki ayo kita ketemuan besok ketemuan tenan kepreng rai kan raine merongos ya apa HP ini api ya pancen HP ini iki pancen api Mas yo elek kok ya apa sing didelok panggah apike. Tapi lek HP-ne ndelalah kok ya elek bentet pisan iki lho HP-ku sing Xiaomi iki bentet iki. Iki dingin rekam lho kowe ya ganteng kok kaya Gabino engko tak fotone kok kirun raine. Mergo nyapa HP-ku sing elek. Sing iki lho sing Android iki lho. Mergo pancen mari pecah layare jadi difoto-foto mesti ngeblur. Padahal beliau ini ganteng, ini tak sawang kok HP panggah elek. Problemnya di mana? Di hati kita, hati ini wong api, petok wong elek kok ya apa sih didelok panggah api, api contoh ngenten pun, Mbah Jazuli Ploson juga ada putra namanya Mbah Yahamim Jazuli. Jelingan lek nate derek semaan mantap, nggih, dikrul gofilin niku sing mendirikan namanya adalah Mbah Yahamim Jazuli, makomipun tengah di ngojo mriko. Biyen dipaido tiyang kathah, Pak. Piye wi putrane yai kok malah mlebu lokalisasi? Roh lokalisasi ora ta, Cah? Ngune mbak-mbak bakul kroto. Pakan manuk eh. Kan cara wong nyawang secara syariat kan nggon ngene kok dileboni kiai ra pantes. Lah malah putrane Mbah Hamim Mbah Jazuli malah mlebu Gusmik niki. Mlebet wong mesti mah itu lah kayak piye Gusmik kok malah mlebu ngonoan piye iki jane Jawa ora Gusti pondok besar loh ini lho beliau masuk ke dalam itu apa terus koyo cacah ngene iki ora beliau itu menobatkan mbak-mbak PSK akhirnya tobat gelem kudungan gelem ngaji preman-preman gelem tobat gelem ngaji ditobatnya nek cacah ki ora malah jadi pelanggan tetap cacah ki lho sing apik kuwi atine Gusmik melihat wong kelakuan dosa ditobat nih siapa kalau yang nggak masuk malah yang lagi viral keng Blitar Gus Iqdam Muhammad ganteng dawur ngajine nggih pawenak ngonten niku ning pengajiane nek dangdutane nek nyanyi-nyanyine kenapa karena pendekatannya mbak-mbak penyanyi dangdut ben gelem ngaji koyok kayak Happy Asmara kan yo ngaji kali Gus Iqdam niku nggih terus kemudian mas-mas yang tukang mendem yo malah ngaji lho nggih napa mboten nggih akhirnya dadi sabilu tobah dalane tobat lho wong do ngelokne ora cetha orang do ngelokne ngaji enek dangdutane ngaji enek ngonone jatahe piyambak-piyambak kiai sing toreko ngopeni tiang-tiang sing seneng wiridan kiai garangan yo ngopeni do garangan cocok ora